Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai beri sampul Assalamualaikum Al-Quran kita berikom tinggal badhe kapurwatan. Namun saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadarotal mutaharamina wal mutaharamin, para alim, para ulama, aladinahum warasatul anbiya ingkang tansah kula taktimi wabil akhos wonten ngarsanipun Al Mukarram Bapak Kyai Ahmadul Ahmad ingkang tansah kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng barokah ilmu nafinipun. Para bapak kiai sanesipun pengasuh masjid mushola ingkang boten saged kula sebat asma setunggal-setunggalipun ingkang kula taktimi, ingkang saestu luring budi wonten ngarsanipun sesepuh para pinesepuh saka sepuhan, para tokoh masyarakat Dusun Kerto ingkang pantes pinundi saha binektenan. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating Praja Mangganagari mliginipun, wonten ngarsanipun para ketua RT, ketua RW Dukuh Paduan Kerto ingkang pantes sinudarsana. Wonten ngarsanipun sedaya panitia pengetan nuzul Quran saha tahtimul Quran ingkang sanidasa baga mulya sumrambah dumat para rawuh hadirina wal hadirat, kakung putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami, tumasanipun para kadang werda muda ingkang sanidya bagya mulya. Nuwun wonten ing samudra pangsama kula matur wonten ngarsa pilengga sedaya inggih miturut dawuh saking panitia Tahtimul Quran Sahihul Quran wonten ing kaldangan punika kula ingkang piniji hanjejeri minangka pranata hadicara ingkang sepisan ngaturaken wilujeng sugeng rawuh sugeng lenggah ingkang paling monggo panjenengan sedaya dasalan kula tansah maneka puja syukur alhamdulillah wonten kayun dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit paringipun rahmat lan nikmat saha kalodhangan wekdal satemah wonten ing titiwati menika kula panjenengan sedaya saged kempal nyawiji wonten serambi Masjid Al Furqon saperlu hanjejeri wontenipun pengaosan tahtimul Quran kanthi pinarengan kaharajan saha kawilujengan kalih srebetaning iring sami kala. Salat wa salam mugi tansah lumitur-lumitir dumateng titahlil agung ingkang dados panutan saha tuladan kula panjenengan sedaya. Nuwun inggih Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi samangke kula panjenengan sedaya kalebet umatipun ingkang nampi saosa pitulungan benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Warsanipun para rawuh para lenggah kakung Mbah Putri ingkang satulur budi saderengipun badhe kula aturaken menggah rantaman hadicara ingkang badhe lumati wonten ing kalenggan punika. Wonten ing adicara ingkang sampun rinantam rinawati dening sedaya panitia, adicara ingkang angka setunggal menika pambuka, adicara ingkang angka kalih wawasan khatmil Quran ingkang samangke badhe pun asta panjenenganipun Bapak Supriyadi. Adicara ingkang angka 3 atur pangandika saking
atas nami panitia pengetan tahfidz Quran samangke kasuhun panjenenganipun Ketua Takmir Masjid Al-Furqan Bapak Muhammad Mufti. Ajak adicara ingkang angka sekawan nggih menika mauidul hasanah samangkang badhe meter sabda panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Ahmadul Ahmad. Duka adicara ingkang angka gangsal nggih menika pungkasan mujudaken paripurna. Para bapak, para ibu, menggah adicara ingkang badhe lumadi wonten ing kalenggan ingkang dalem punika. Monggo supados adicara dalem punika saking purwa madya wasana tansah pikantuk berkah sabaripun Allah Subhanahu wa taala tinarbuka kanthi maos umul kitab Ridha ila wal syafatu rasulullah ala hadiniyah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun mugi kanthi wacan suratul Fatihah dadosaken majelis wonten kalenggan punika tansah pikantuk berkah babarengan Allah Subhanahu wa taala sarta lancar ing sedayanipun. Para bapak, para ibu, tunggam adicara ingkang angka kalih inggih menika wasan khatmil Quran ingkang badhe pun asta panjenenganipun Bapak Supriyati pramila sasana wara sakcekapipun kula aturaken panjenenganipun Bapak Supriyati. Sumangga katur. Nyambut lagi dari nanti ya minggu ganjil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Monggo para bapak, para ibu, para lenggah sedaya wasan khatmil Quran sareng-sareng kita laksanakaken kanthi kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa tabi'ina wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila arwahi abaihi wa akhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada wal ulama wa sholihin wa jami'il malaikatil muqarrabin lahumul Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين خصوصا إلى روح شيخ عبد القادر الجيلاني غفر الله لنا له ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا غفر الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لرضا الله ولشفاعة رسول الله ولهدينا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناشية ناشية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات شبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كفراش المبثوث وتكون الجبال كالمهل المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ويعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا
الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد والصحابة أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرامة ختم القرآن وشفنا بشرافة ختم القرآن والبسنا بخلقة ختم القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة ختم القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شافعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سرا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم انصر سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والهزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم
ولأرواح أولاده وأزواجه وأصحابه ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا أستاذنا وأقربائنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمان الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan katur padanipun Bapak Supriyadi ingkang sampun ndherekaken waosan khatmil Quran saha doa. Mugi Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran dumateng kula panjenengan sedaya ingkang sampun ing majelis. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, dukap ati cara ingkang angka 3 nggih menika atur pangandika saking atas nami panitia pramila kita suwunaken depan panjenenganipun Bapak Muhammad Mufti pramila sasana miwah pandaya swara kula aturaken sak kotahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wonten pangarasanipun para sesepuh dalah kini sepuh saha kasepuhan sedaya saha ingkang kasepuhaken linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kiai Ahmadun Ahmad ingkang kawula mulyakaken dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh Kertoler Bapak Basuki Raharjo dumateng ngarsanipun Bapak Kiai Dharma Kamsya ingkang kawula hormati sedaya bapak-bapak ingkang hadir ingkang rawuh ibu-ibu ibu muda ibu tua sedaya muda lan mudinipun sedaya ingkang kawula mulyakaken ingkang kawula remeni langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng mengucapkan ros puji dan syukur datang dalam Allah Subhanahu wa taala bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Minangkani pamundhutipun saking pranata adicara kawula ing mriki badhe matur ananging sakmangke mbok bilih anggen kawula matur kirang pas, kirang nuju prana, kirang sopan santunipun saestu kawula nyuwun ngapunten ingkang sakadah-kadahipun linangkung dumateng ngarsanipun Bapak Kiai Ahmadun Ahmad.
para bapak, para ibu, para sesepuh telah kini sepuh sedaya ing mriki kawula pinangka sulih salira saking sedaya panitia Ramadan wonten ing Masjid Al Furqon. Alhamdulillah milai tanggal setunggal ngantos dalu punika alhamdulillah kanthi sengkuyung panjenengan sedaya kanthi guyub rukun panjenengan sedaya saestu punapa ingkang sampun panjenengan soaken dumateng khususipun kagem mlampahipun berjalanipun kagem menyongsong wulan suci Ramadan. Alhamdulillah kanthi lumampah berjalan kanthi sae saestu mugi-mugi sedaya jerih payah panjenengan punapa kemawon ingkang panjenengan soaken ingkang kagem menyongsong wulan suci Ramadan punika saestu mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring lintu ganjaran ingkang sak kathah-kathahipun kanthi atur jazakumullah ahsanal jaza wa jazakumullah khairan katsiran. Salajengipun kawula ing mriki pinangka sulih salira saking sedaya panitia ing mbok pilih tentu kemawon kuatah sanget bab-bab perkawis-perkawis ingkang boten saged napa dumugeni utawi pamundhutipun ing antawisipun setunggalan-setunggali ingkang kagungan ngguhan wong ngene keranten wonten ing kepengurusan takmir masjid menika nggih sampun berjuang istilahipun nggih sesuai kemampuan lan kapasitasipun menika ananging nggih namung mekaten kawontenanipun ananging ingkang kados pundi kemawon insyaallah Allah Subhanahu wa taala maringono dalan ingkang langkung sae mugi-mugi sedaya perkawis-perkawis ingkang sekedhik kathah kirang estu mugi-mugi mangke saged tertutup kanthi ridhanipun Allah kanthi pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan alhamdulillah ing mriki ugi Pak Kyai alhamdulillah dalu punika dipun wontenaken khatmil Quran ugi pengaosan nuzulul Quran. Alhamdulillah nggih kula kinten mboten surut ketoke ket awal ngantos akhir nggih ragi kebak kejaba sing mboten kebak nggih. Wong kula tingali nggih ketoke sofe nggih mboten saya mboten saya napa? Mboten saya mundur ning saya maju. Menika termasuk napa nggih penyakit lama niku wonten pundi-pundi ngaten menika. Ananging estu mugi-mugi kanthi jerih payah panjenengan kanthi perjuangan panjenengan panci pados kesaenan niku awrat. Ananging ingkang kados pundi kemawon estu mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk ridhanipun Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad samangke saged ngrampungaken anggenipun siam saha ngibadah rangkaian sanesipun sehingga kula lan panjenengan sedaya samangke medal saking wulan suci Ramadan menika kanthi pikantuk titel la'allakum tattaqun. Mbok pilih namung mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken sepisan malih kathah kekirangan lan kekhilafan saking kawula lan sedaya panitia sedaya pengurus muda lan mudinipun estu nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun lumantar kawula akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun katur badanipun Bapak Muhammad Mufti ingkang sampun paring atur pangandika atas nami Ketua Panitia Pengajian Nuzulul Quran saha Tahfidz Quran. Para bapak, para ibu, adicara kasih keksawetawis pramila dumateng kadang kanca-kanca wiranem. Monggo kasuwun ngaturaken unjukan saudaran dumateng sedaya jamaah.
mau'izatul hasanah saha pandonga ingkang badhe mentar sabda panjenenganipun Bapak Al Mukarram Bapak Kiai Ahmadun Ahmad pramila sasana miwah pandaya swara kan sumanggaaken sak tekanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Hadratal muhtaramin dumateng rasanipun para alim, para siwah kiai ingkang estu tansah kita takzimi kita mulyakaken. Pinangkum panjenenganipun Akinal Karim Bapak Kiai Suparman, panjenenganipun Bapak Ketua Takmir Masjid Al Furqon, panjenenganipun Bapak Kiai Mufti ingkang estu kita hormati. Boten kesupen panjenenganipun Bapak Kiai Supriyadi ingkang sampun nderekaken inggih punika khatmil Quran sadoanipun wonten ing dalu menika. Sedaya panitia Ramadan, para bapak, para ibu, dinangkung tokoh masyarakat, tokoh agami, boten kesupen dumateng ngarsanipun Bapak Ketua RT, ugi panjenenganipun Bapak Dukuh ingkang estu tansah kita hormati. Hadirin hadirat sedaya kemawon rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kita saged sareng-sareng nderekaken utawi ngawontenaken tahtimul Quran. Mugi-mugi kanthi khatmil Quran menika estu-estu kita panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Al-Qur'an bijing wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Sinaosa kalih jawah, kalih dahar, kalih ngunjuk boten napa-napa monggo kita lajengaken kita ngaos kanthi menjelang Idul Fitri. Niki malam pinten niki? 27. Nah, malam 27 pas kaleresan cara huruf Lailatul Qadar. Niku nek diitung niki kan wonten 9. Lailatul Qadri huruf Arab niku wonten 9. Lailatul Qadar ten Al-Qur'an disebat 3 nggih. Inna anzalnahu fi lailatil qadar lan sak terusipun niku ping 3. 9 ping 3 berarti 17. Muga-muga dalu niki pas tumibane tumurune Lailatul Qadar. Allahumma amin. Kalau pas ngawontene khatmil Quran masyaallah dipun dawuhaken idza khatamal abdul Qur'ana shalla alaihi inda khatmi sittuna alfi malakin. Nalika seorang hamba, nalika kula panjenengan sedaya, nalika wonten tiyang kok pas ngatamke Quran niki shalla alaihi inda khatmi. Ketika pas khataman niki disuwunke rahmat, disuwunke ngapura para malaikat ingkang jumlahipun sittuna alfi malakin. Wonten malaikat niki punika 70.000 malaikat nyuwunke ngapura dhateng kula panjenengan sedaya anggenipun ngawontenaken khotaman dalu menika. Alhamdulillah. Lah niki bejane kula panjenengan saged nderek khatmil Quran. Ning awake dhewe mboten ngerti, mboten ketok. Senajan to ya jumlahe ribuan, ning awake dhewe mboten saged mirsani. Tapi alhamdulillah ketika nalika kita mbuh niku wonten ing wulan Ramadan, mboten wonten wulan Ramadan, nalika ngatamke Quran niku pokoke disuwunke rahmat dening para malaikat ingkang jumlahipun 70.000 malaikat. Niku dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila iqraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Pramila dipun dawuhaken kowe padha maca Quran.
Krana Quran ki sok arep teka ning dina kiamat, arep nyafaati marang wong sing bersama utawa barengi wong sing kersa deres Al-Qur'an. Lah niki umat-umatipun Rasulullah niki tentunipun diparingi pepadang kalih. Ten wulan Ramadan menika tentunipun minangka nur. Al-Qur'an ugi nur. Allah Ta'ala niku ngendika dhateng Nabi Musa. Qala Allah Ta'ala li Musa alaihi salatu wassalam. Ngendikanipun Gusti Allah, Nabi Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nurain. Aku kuwi paring marang umat Nabi Muhammad tak paringi cahaya loro. Kaila yadurrahum zulmatani. Umat-umat Nabi Muhammad iki tak paringi pepadang loro supaya ora kena pepeteng loro, men ora kena bahayane pepeteng loro. Lah Nabi Musa rak nyuwun pirsa teng ngarsanipun Gusti Allah, "Man nurani ya Rabb." Lah pepadang kalih menika napa to Gusti? Faqala Allah Ta'ala dijawab kalian Allah, "Nurul Ramadan wa nurul Qur'an." Siji pepadang rupanipun cahaya Ramadan, lan nomor cahayaning Qur'an. Berarti kula panjenengan sedaya niki diparingi pepadang loro rupane pepadang Ramadan lan cahayane Al-Qur'an. Dinggen napa to pepadang loro niki? Lajeng Nabi Musa kan matur terngasanipun Gusti Allah. Wa mazulmatani ya Rabb, la pepateng kalih niki napa to Gusti? Dijawab kalian Gusti Allah, zulmatul qabri wa zulmatu yaumil qiyamah. Pepeteng loro kuwi siji petenge kuburan, nomor loro nek petenge dina kiamat. Berarti ten kuburan niku peteng dedet. Peteng dedet. Ning awake dhewe diparingi pepadang ora dadi peteng. Krana diparingi cahayane Ramadan lan cahayane Quran, dalu niki awake dhewe saged mulyake khatmil Quran takriman utawa saged ngegungaken mulyakaken dhateng khatmil Quran alhamdulillah. Dan Ramadan ugi awake dhewe nindakake poso ugi tarawih saged deres Al-Qur'an saged derek ngaos berarti mempunyai cahaya Ramadan. Lah peteng sing nomor loro petenge dina kiamat berarti umat Rasulullah sak mangke senajan to ana ing dina kiamat niku diparingi padang amin Allahumma amin. Wis siji niku minangka kangge gaman sok nalika ana peteng dedet awake dhewe ora khawatir merga duweni yaiku cahayaning Quran lan cahayanipun napa Ramadan. Niki ing anggesipun kita anggenipun sami ngawontenaken khatmil Quran. Lajeng kula lan panjenengan sedaya inggih punika niki nalika wonten ing Idul Adha utawa napa niki Idul Fitri. Lah niki ampun ngantos sadurunge salat riyaya niki kula panjenengan sedaya niki mboten ngedalaken zakat fitrah. Nah, krana zakat fitrah niku nek le ngetoke mantek kelalen niku riyen sahabat Utsman bin Affan niku nate lali Pak Bu. Niki sahabat nate supe mboten ngedalke zakat fitrah. Lah dipun ngendikaaken ngeten. Anna Utsman bin Affan radhiyallahu an nasiya zakatal fitri. Sahabat Utsman niku supe mboten ngedalaken zakat fitrah qabla sholatil Id sadurunge nindakake salat riyaya. Faja'ala kafaratu idqa raqabatin. Keranten supe mboten ngedalke zakat. Lah sahabat Utsman niki lajeng nebusi. Gandeng aku lali ora ngetoke zakat fitrah tak gawe tebusan tak merdekake yaiku kawula utawa budak. Bar niku lajeng sowan teng ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah nasitu zakatal fitri. Gusti Rasul kula niki kesupen mboten ngedalke zakat fitrah Gusti Rasul saderengipun salat riyaya. Lajeng kula merdekaaken kawula suwijining kawula kangge minangka nebusi anggene kula lali mboten zakat fitrah kala wau. Kanjeng Nabi lajeng dawuh, "Lau a'taqta ya Utsman mi'ata raqabatin lam tablugh sawab zakatil fitri qabla sholatil Id." Umpama sliramu Utsman iki merdekake 100 budak, 100 kawula
kowe ora iso tekan kanggo ganjarane zakat fitrah sadurunge riyaya fitrah. Umpama kok nilainipun ibarate umpamane kok zakat niku mau dinilai 1 juta misalipun, niku senajan kowe kuwi mau kok ngetokke sedekah 100 yuta pisan, iki ora iso kanggo nutupi sing nilaine 1 juta kala wau. Niku ibarate ora iso kanggo nutupi ganjarane zakat fitrah sing ditokke sadurunge salat riyaya. Pramila penting ampun ngantos kula bayar sedaya menika supaya boten kedalaken zakat fitrah. Mangke sak sampunipun kita bayar sedaya sampun rampung anggenipun Ramadan pun sampun dosami medal. Nggih menika tujuan nindakaken salat Idul Fitri. Lah niki dibahas kalian Kanjeng Nabi, dingendikake. Nek wis padha rampung le poso Ramadan, terus tanggal 1 Syawal do ngenengke salat riyaya. Niki panjenenganipun sahabat Ibnu Mas'ud ngendika saking dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza shamu syahr Ramadan wa kharaju ila idihim yaqulullah ta'ala ya malaikati kullu amilin yutlabu ajru. Niki nalika kula bayan sedaya sampun rampung le poso Ramadan, umat-umat Rasulullah niki pun do sami nindakake poso Ramadan penuh sebulan nutup, terus do metu tujuan dateng nindakake salat riyaya fitri utawa Idul Fitri. Ini Gusti Allah niki ngendika dhateng para malaikat. Malaikat-malaikatku, wong sing do nyambut gawe kerja kuwi mestine nek wis rampung goleki opahe, goleki bayarane. Misale kula panjenengan sedaya kerja mingguan. Niku setiap setune ngarep-arep napa? Bayaran. Utawa sing model sesasi, setiap sesasine wis rampung ya goleki ganjar napa wau? Opahe utawa bayarane. Lah ngendikanipun wa ibadil ladzina shamu syahrahum. Nah, Gusti Allah dawuh, kawula-kawulaku sing padha nindakake poso ning wulan Ramadan kuwi terus padha metu nuju marang salat riyaya niki mangke lajeng yatlubuna ujurahum. Mesti nek wis rampung le poso sewulan nutup terus do kersa nindakake salat Idul Fitri. Mestine ya padha karo wong sing nyambut gawe mau goleki opahe, goleki ganjarane. Lah iki malaikat ishadu. Sampean padha neksenana annikot ghafartu lahum. Ingsun Allah wis temen-temen ngapura marang wong-wong sing poso ning wulan Ramadan lan 1 Syawal do ngentenke salat riyaya. Kuwi wis tak ngapura kabeh. Alhamdulillah. Allahumma mulane muga-muga umure ugi ditekake ngantos wulan Syawal lan sawal ingkang badhe dateng, amin Allahumma amin. Artosipun diparingi yuswa ingkang panjang barokah. Fayunati munadin ya ummata Muhammadin irji'u ila manazilikum. Lajeng wonten seruan diundang, umat Nabi Muhammad kowe padha baliya marang panggonan-panggonan ira kabeh. Qad budilat sayyi'atukumul hasanat bil hasanat. Kowe padha baliya ning panggonanmu, ning omah-omahmu, keelekan-keelekanmu wis dibusak, wis diijoli, yaiku catatan ngamal-ngamal ingkang bagus-bagus. Berarti niki pikantuk innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Ngamal bagus iku iso ngilangaken inggih punika ngamal-ngamal ingkang awon. Mulane wonten ing tanggal 1 menika kita berhasil paringi kemenangan pikantuk maghfirah saking ayunan dalem Gusti Allah. Allahumma amin. Lajeng Gusti Allah ngendika ya ibadi sumtum li wa aftartum li. Sliramu kabeh kawula-kawulaku, sliramu kabeh le poso krana ingsun Allah. Sliramu kabeh le do mokah ya krana ingsun Allah. Faqumu maghfuran lakum. Kowe le poso krana Allah, lemu buka ya krana Allah, kowe padha jumenenga sliramu kabeh
wis temen-temen di ngapura kalian ingsun, Allah wis di ngapura dening Allah taala. Ikilah keuntungan kita kedah syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala keranten sampun kita bayar sedaya niki napa insyaallah sak mangke ngantek napa wonten ing tanggal 1 Ramadan sak mangke paringi kemenangan dosa-dosane di ngapura kalian Allah taala. Amin amin ya rabbal alamin. Lajeng ngedalaken zakat fitrah. Nah, wong sing ngetokke zakat fitrah Sayyidina Ali Kanjeng Nabi ngendika, man akta shadaqatal fitri kana lahu bikulli habatin yu'tiha sab'una alfi qasrin. Tulukul likulli qasrin ma bainal masyriqi wal maghrib. Wong sing ngetokaken utawa ngedalaken zakat fitrah, sedekah fitrah, iku wong kuwi mau sok arep diparingi setiap wiji siji, setiap beras siji saklas niku arep diparingi 70.000 gedung. Padahal beras niku umpama 2,5 kilo itu nek diitung pirang-pirang biji. Biji siji sabunguna alfi qasrin diparingi ro Gusti Allah 70.000 gedung. Berarti kathah banget, kathah. Ning donya diparingi omah 3 wis lengen nggone le nyapu kesel. Saiki ning kono, sesuk ning kono, sesuk meneh ning kono. Wah bingung. Urung nek bojone 4, wah. Tambah le kesel meneh ya Bu ya. Insyaallah niki mboten sing dobel kados sing ya. Umpama ana wong ya ora apa-apa. Angsal ning kiyan ya ora wani ya. Napa? Setunggal ya pun anu nggih, pun awet. Lah niki setiap sakwiji beras siji niki 70.000 gedung. Terus gedungnya iki sepira sing diparingi Gusti Allah? Tulukul qasrin ma bainal masyriqi wal maghrib. Dawane ambone gedung siji-sijine niku sak dawane masyriq wal maghrib ngebaki jagat. Berarti gedene sak ngalam donya, Masya Allah. Lagi swargane sepira ambone swarga niku amba sanget. Donya niki meng ciut. Dadi swarga niku liar sanget. Pramila kita ben sedaya niki Masya Allah jan bejo tenan dadi umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila muga-muga nalika kabudut paringi husnul khotimah sedaya Allahumma amin. Lajeng wonten ing dawuh lintu inggih menika Kanjeng Nabi anginipun ngendika man aqta shadaqatal fitri kana lahu asyratu asya. Wong sing gelem ngetokke zakat fitrah nggih kula payan sedaya niki sak mangke niki badhe diparingi sedasa perkawis. Dadi awake ngetokke zakat, bayar zakat nika mangke badhe diijoli Gusti Allah diparingi sedasa perkawis. Pertama napa? Yutahiru jasadahu minaz dzunub. Mangke pertama kanthi zakat fitrah niku badhe bersihi jasad kula panjenengan sedaya saking pinten-pinten dosa. Artine zakat fitrah niki kangge nglebur dosa. Alhamdulillah. Wis le poso dilebur dosane insyaallah. Kanthi traweh dilebur dosane insyaallah. Kanthi salat Idul Fitri, kanthi zakat, Masya Allah niki ganjaranipun kathah sanget. Ingkang nomor kalih napa? Ya'tiku minan nar. Tiyang kala wau badhe merdeka saking neraka. Artine tiyang kala wau dibebaske saking geni neraka, berarti dislametke saking neraka. Amin Allahumma amin. Sing nomor 3 sing diparingke napa nalika kita ngedalaken zakat? Yasiru saumuhu maqbulan. Niki le poso awake dhewe niki sakwise ngetokke zakat niki posone njuk makbul ditampa ning ngarsanipun Gusti Allah. Nek urung ngetokke zakat fitrah niki tesih gumantung langit lan bumi. Tapi begitu ngedalke zakat fitrah niki makbulan wis ditampa karo Gusti Allah. Awake dhewe duwe rapot utawa napa wis ditampa karo gurune, wis ditandatangani umpamane, terus wis ditahi tanda oh iki naik kelas utawa paringi lulus. Wah niki artine
wis ditampa ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah niki posone ditampa selapan niki. Selapan apa? Sebulan menika. Warabi yastaujibul jannah. Wong sing netokke zakat niki sing nomor 4 diparingi mau napa tiyang kalau berhak yaiku berhak mlebu ning swarga. Berarti tiyang kala wau mboten ten neraka tapi dipapakke ning swargane Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma. Nah niki kabar gembira kangge kula sedaya niki. Niki ingkang nomor sekawan. Lajeng ingkang dipun paringaken napa melih nomor gangsal yakhruju min qabrihi aminan. Wong-wong sing padha ngetokke zakat fitrah niku sok nalika metu saka kuburane. Lho tiyang niku mangke dosa-dosa sedaya nggih napa mboten? Nah sawise sedo sok dibangkitke saka ngalam kubur. Wong niku nalika metu saka kuburan dibangkitke aminah. Wong niku badhe sentosa, badhe aman, badhe wilujeng, mboten khawatir, mboten rekoso diparingi napa sentosa kalian Gusti Allah niku nalika ngedalke zakat fitrah. Sing nomor 6 yuqbalu ma'amila minal khairat fitil kasana. Tiang-tiang niku nalika ngedalake zakat fitrah dalam ngamal sae selama setahun niki ditampa ning ngarsanipun Gusti Allah. Kanthi zakat fitrah kamal baik kula lan panjenengan sedaya selama setahun niki katampi utawa makbul ning ngarsunan dalem Gusti Allah. Allahumma amin. Niku nomor 6. Niki kan kabar-kabar ingkang remenaken. Sing nomor 7 yajibu tajibu lahu syafaati yaumal qiyamah. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong-wong sing do ngetokke zakat fitrah sawise poso Ramadan kuwi sok wajib tak syafaati sok ning dina kiamat. Berarti awake dhewe niki wis dijanjeni karo Kanjeng Nabi insyaallah pikantuk syafaat sedaya amin ya rabbal alamin. Lho syafaat kan pertolongan. Wong-wong do rekoso, do suksukan, sumuk, srengenge cendhek, ge panas. Wong niku mangke do njaluk napa istilahnya pertolongan kalih nabi-nabi lintu sing saged namung junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi wis janji kapan-kapan umate kok do ngetokke zakat fitrah sok wajib tak syafaati neng dina kiamat. Lah niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Nomor 8 yamurru ala sirati kal barqil khatif. Lah niki wong niku kan arep dilewatke ning pot siratal mustaqim. Gandeng awake dhewe ndek ngamal rupane zakat fitrah, mangke nalika ngewot siratal mustaqim digampangke karo Gusti Allah, dibanterke kalbarkil khatif kaya dene kilat sing nyamber, berarti lap tekan. Nika nek jenengan delok perange Iran nika wonten kan nuklir napa sih nuklir. Rudal bom sing cepete kaya napa nika? Kaya cahaya, set cepet banget. Lah niki nalika ngewot siratal mustaqim mangke langsung set kaya dene kilat. Niku berarti mboten tergelincir ning neraka tapi langsung dilebetke swargane Gusti. Amin Allahumma. Sing nomor 9 napa para rawuh? Yurja'u mizanu minal hasanat. Amale awake dhewe kan ana ngamal elek, ana ngamal apik. Sok ditimbang. Krana ngetokke zakat fitrah ngamal apike mengke badhe menang. Berarti nek menang ngamal apike niku pasti dilebokke utawa ahlul jannah ahli swarga. Nomor 10 yamhullahu taala ismau min diwanil asqiya. Wong-wong sing padha zakat fitrah kuwi Gusti Allah arep nglebur asmane kala wau saking buku catetan golongane wong-wong sing padha cilaka. Wong iki cilaka dibusak karo Gusti Allah, ora sida cilaka. Berarti diparingi kabejak dening Gusti Allah. Niki pentingipun kita mboten ngantos lali ngedalke napa wau zakat fitrah. Niki yang antawisipun termasuk kita sedaya napa menika mentingaken utawa ampun ngantos kelalen kewajiban kula sedaya. Para sedherek sedaya ingkang kawula mulyakaken.
Wangsul tengganipun kita anggenipun deres Al-Qur'an. Niki wau minangka pepeling tentang zakat fitrah lan gambaran kabar gembirane kaya meten niku saged dipahami nggih? Insya Allah. Wis pokoke ngaji sing cetha meten niku mawon singkat padat. Kita bahagia seneng kabar gembira. Wong kok susah. Dikawi kai kabar gembira saka Rasulullah kudu bahagia, kudu seneng. Nah iku dikane Kanjeng Nabi berarti pasti iku akan terjadi. Lan niku badhe nyoto sedaya. Lah sakniki hakali yafini Anal Imam Ahmad bin Hanbal qol. Panjenenganipun Imam Ahmad bin Hanbal niku ulama juga wali Gusti Allah. Ya wis ulama tur mutakor dipun. Duh Gusti, punapa ngamalipun tiang-tiang ingkang sami keparek dhateng panjenengan menika? Wong-wong sing do cedhak tengasane panjenengan iku ngamale napa to Gusti? Lajeng dijawab kalian Allah Ta'ala qol dikalami. Ahmad bin Hanbal, wong-wong sing do cedhak marang ingsun Allah kuwi kanthi kalamku. Berarti kanthi Al-Qur'an. Fakultu bi fahmin au bi ghairi fahmin. Menawi tiang-tiang ingkang caket dhateng panjenengan menika kanthi anggenipun maos Al-Qur'an, napa anggenipun maca menika kedah kanthi paham utawa mboten paham nggih ndadosaken caket dhateng panjenengan Gusti. Qol dijawab karo Gusti Allah bi fahmin au bi ghairi fahmin. Mbuh lemu maca Qur'an iki kanthi paham utawa ora paham, paham karepe, paham maknane, paham artine utawa ora paham, iku padha wae iso ndadekke keparek ndagek cedhak marang ingsun Allah Ta'ala. Artosipun nalika kita panjenengan sedaya kepengin usaha kraketan ya pinten lembar, pinten juz niki kita saged deres itu saya Jawa kok ya. Jam 12 kira seprapat kekatan mboten ning ngaos. Nggih, mboten sadangu-dangu nggih. Niki kalau wingi kula maringi amalan saking Kanjeng Nabi, mangke nek enten sing kesupen mbok pilih tentang salat Lailatul Qadar. Lan dalu niki nek saged usaha niku. Nek ten kanggotan niki salat tasbih, salat hajat, salat taubat. Lah salat Lailatul Qadar niki janjane saged sareng-sareng. Nek Mbah Kyai kula niku ngawontenaken ten masjid. Jadi salat Lailatul Qadar langsung mujahadah Lailatul Qadar. Nah, niki salate carane pripun? Wingi pun kula aturaken salat Lailatul Qadar niki punika rakaat pertama maca Fatihah pisan. Bar Fatihah maca kulhu kaping pinten? 7. Rakaat kaping kalih maca Fatihah pisan, kulhune kaping 7. Niate ngeten. Usolli sunnata Lailatul Qadri roknataini lillahi ta'ala. Pas takbir niku jenengan masang niat ing jero ati, niat ingsun salat Lailatul Qadar 2 rakaat krana Gusti Allah. Terus Allahu Akbar. Pas Allahu Akbar niku dipasang niat salat Lailatul Qadar. Jadi Fatihah pisan, kulhu kaping 7. Fa idza salama nalika pun uluk salam jenengan maca istighfar ping 70. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Nek biasane istighfare astaghfirullahal azim. Nek niki cukup astaghfirullah wa atubu ilaihi. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Coba sareng-sareng. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih ping 7 dosa. Nah, dawuh Kanjeng Nabi falayaku maqami hatta yaghfirallahu lahu wa li abawai. Tiang kala wau boten pisan-pisan ngadeg saka tempat pesolatan. Sadurunge jenengan ngadeg niku sampun pikantuk maghfirah saking ayunan dalem Gusti Allah lan termasuk wong tuwa lorone keluberan barokah jenengane salat Lailatul Qadar
tiyang sepah kalih kula lan panjenengan sedaya uga di ngapura kalian Allah taala. Allahumma amin. Niki gampang tur gelet mboten suwe. Kira-kira nek pomo dilakoni dhewe pun dong napa dereng niki? Sampun nggih. Nek sareng-sareng berarti dipimpin imame. Pokoke namung usolli sunnata lailatul qadri. Monggo tiroke usolli sunnata lailatul qadri raqnataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Niku nek ora iso nglafadzke, nglafadzkan sunat sing penting dikrenteken ing jero ati niat ingsun salat Lailatul Qadar. Lah niki pas malam 17 niki monggo mangke dileksanakaken sareng-sareng nggih sae, badhe ten griya nggih monggo utawa ten musala monggo, badhe jamaah nggih monggo. Wektale kapan bebas. Bar jam 11 saged, jam 11 saged, jam 12 saged, saderenge sahur nggih saged. Sing penting saderenge napa fajar utawa subuh. Niku insyaallah kangge nglebur dosa-dosa kula lan sedaya termasuk tiyang sepah kalih ingkang tasih sugeng utawa tasih sowan ing ngarsanipun Gusti Allah. Lajeng dawuh Kanjeng Nabi terusane wayab aswa ta'ala malaikatan ilal jinan. Jadi wong sing salat rong rakaat niki wau terus Gusti Allah ngutus dhateng para malaikat. Malaikat niku diutus karo Gusti Allah supados ten swarga. Ditugaske napa kalian Allah? Yahrusuna lahul asjar. Malaikat-malaikat niki ditugasi Gusti Allah supados nandur wit-witan ning swarga. Berarti mangke ten swarga duweni wit-wit sing kathah. Niki boten namung teng alam donya wit-witan kula bayan sedaya, tapi ning swarga ugi sampun dicawisi wit-witan ingkang nandur malaikat-malaikat Gusti Allah. Wa yabnunal qusur. Malaikat kala wau uga diutus Gusti Allah supados mbangun ke gedung-gedung ingkang kathah. Wa yajrunal anhar. Malaikat-malaikat kala wau uga badhe ngilekaken ndamelke kali, ndamelke bengawan. Berarti ten swarga mangke ana wit-witan ya ana kali-kali yang mengalir wis dicawisi kalian malaikat sing malaikat iki didhawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Wala yakhruju minad dunya hatta yara dzalika kullah. Wong niku ora pisan-pisan metu saka alam donya sadurunge sowan ning ngarsanipun Gusti Allah, sadurunge nyawane kapundhut. Nalika sakaratul maut insyaallah tiyang kala sampun saged mirsani punapa ingkang sampun dicawiske kalian Allah kala wau niki ing antawisipun napa barokah fadilahe salat Lailatul Qadar. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan astaghfirullah astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Hadirin hadirat sedaya ingkang estu kawula hormati, mekaten awaken kita aturaken mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Monggo tansah donga dinonga mugi-mugi tansah pun paringi sehat dhahir batin, paringi yuswa ingkang panjang barokah, rezeki ingkang jembar barokah, dipun gampelaken ziarah Mekah Madinah, suatu saat kabudut paringi husnul khotimah. Al-Fatihah. Surah
Kirang langkung nyuwun abdi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Donga riyen Bu turene. Donga sekedhap nggih Bapak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tamla'u khazainallah nuran wa takunu lana walil mu'minina farajan farahan sururan wa ala alihi washabihi wasallim. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi sya'abul qadir al-jani mahmudullah anta sahibul ijazah Muhammadin ijazatullah anta sahibul karamah Muhammadin karamatullah anta sahibus syafa'ah anta Muhammadin syafa'atullah ya Abdul Qadir Al-Jilani Abisna ya Allah sari'an bi'izatillah Allahumma qabulan min hajatina qabulan bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabulan bi barakati Jibrilah wa Mika'ilah wa Israfilah wa Izrail qabulan bi karamati Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrul aziz qabulan bi ma'un syekhina wa rabbina bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin sirrul fatihah. Para bapak para ibu mekaten menggah maidul hasanah sopan doa ingkang sampun kawentar dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Ahmadun Ahmad. Mugi saged nambah pangertosan kula panjenengan sedaya. Matur sawun panuwun kajemanipun Bapak Al Mukarram Bapak Kyai Ahmadun Ahmad. Para kakung kang putri ingkang seduluring budi. Saderengipun adicara mungkasan menika wonten pengumuman saha wonten atur sekedhik saking panjenenganipun Bapak Suparman. Bobile samangke anggenipun salat tasbih. Dalu punika prai rumiyin bobile samangke saged salat piyambak-piyambak wonten dalemipun piyambak-piyambak amargi Bapak Suparman nembe wonten kewajiban sanes. Dewe menika nenggo maraspaipun ingkang nembe nampi ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Nembe gerandang-gerah pamila nyuwun dhumateng para jamaah sedaya waosan suratul Fatihah mugi marepun Bapak Suparman ninggal pinaringan sehat walafiat. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun. Para bapak, para ibu, menika wonten pengumuman malih saking panitia penerimaan zakat fitrah. Apabila para bapak, para ibu badhe ngersakaken bayar zakat fitrah benjang siang tanggal 17 Maret sampun kawiwitan modene wekdalipun ba'dal luhur ngantos benjing tanggal 18 sonten. Monggo menawi badhe ngersakaken derek titip zakat fitrah wonten panitia zakat fitrah Masjid Al Furqon samangke dipun tampi. Nggih. Wontene ukuranipun 17 on nggih. Kuasipun 17 on. Keparanipun para rawuh para sedaya jam 6.45 kapan? ayo salat itu 6.45 Nggih niki wonten Masjid Al-Furqon sampun kados ingkang sampun dipun wonteni samangke salat Idul Fitri anangke samangke pengumuman nenggo saking pemerintah nggih dipun milai jam 7 wekdalipun mengke nenggo saking pemerintah.
Para bapak para ibu, adicara ingkang pungkasan inggih menika paripurna aning saderengipun hamukasi masjid dal punika. Anggen kula nderekaken masjid dal punika saking Purwa Madawasana kathah lepat no kekirangan ingkang kita matur awit kirang seserapan so sawet pangertosan estu nyuwun lumrah sing sampun terpaksama panjenengan sedaya kersa bedah samudra paksama. Apabila sampun sekaping sedayanipun monggo majelis dalu punika kita pungkasi kanthi maos kalimah tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil alamin wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula ndherekaken kotur mugi-mugi kita rahayu dumugi dalemipun sowan-sowan. Nuwun matur nuwun.